Arep nembang durung arep nembang ditulak ke bae los kacil los duh Pak nak kolok sing landep li Pak duh sabar tempinung sreh iya mbe sing sangar ya cil sing sangar mbe kele pisah aja gawe musola cil spesial kanggo dede kembang. Bos apa ke? Bos sayur, bos sayur. Bokap kita sing salah, bokap kita pernah gawe dosa. Mas Wakidi, mungkin kita kalau tahu Mas Wakidi, nokratna, nokratna, Mas Wakidi, nokratna, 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 ya nokratna. Nokratna, nokratna, bosayur, bosan biasa pak mamae ayu mamae ayu mamae ayu mamane ayu mamane ayu mamane ayu mamane ayu mamae ayu aye mamae pali mamae pali tapi apa salah mamae pali mamae pali mamae pali mamae pali mamae pali Acung yang, apa karena apel? Acung yang, Raja Doso. Mungkin kita mamai kansa, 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 asik, tapi mamai ayu ya, mamai ayu, mamai ayu, tapi apa salah? Sudah jadi sah, sayang. Nokratna,
Bocah dosa. Aku sapa Mimie Winda, Mimie Jidan. Asik. Jaluk maaf atunya. Bokap kita. Bapak Rob. Pantes jadi sih Bapak Ram Anggok Nok Sandra Anggok bos sayuran kasih bos sayuran Bos sayur, tanda cinta. Bos sayur maning. Senang. Siapa kian? Mimin, singkatan apa? Mimin, siapa? Mame paling. Tapi apa salah? Salah bocah doso, bocah doso, batur kesuwun, bocah doso, batur kesuwun.